Suwun. Jen. Tenan. Duta Saraya Kombader ya pinter pidato. Sing nampani ya mudin pisan. Ana tembungan maudin. Wong mati iki kayane mudin jadi. Dadi ana tembungane mbiyen maudin nggih ngoten Pak nggih. Sagung para lenggah mekaten kala dawuh pangandikan nggih. Niki atur punika bilih kanggenipun kagungan kersa Bapak Suyut nggih dipun sengkuyung kalian sound system DSS ingin saking Umbul kagungane Mas Dori nggih. Ugi juru pangrengga busana uji wedding Lembah Ndolopo di kanca-kanca saking Gor apa jenenge mau? Jenenge angel men to yo. Oh alah mbok yo ora ngono wis pokoke eletun mara dhewe ngono lho Mas. Pokoke pewaton muni ngono dadak drogen het goreng. Asem sing duwe gawe ning pojokan mbok tambahi ora aku tak promosekke. Murah ora larang iki heeh. Terus benjing nek umpama arep pengen mantu pesen jenang ora usah ado-ado. Etan niku nggene Pak Bari, murah jenange. Tenan enak Pak tenan aku mau di Pak Bari mengke kula manggawani sak cething mohon Pak ya. Somben nek tanggaku mantu tak promosekne Pak. Opahe sik rasa anu. Yo celaka. Ya nduk nyanyi. Kowe rene gak kon ngedos saya nyanyi. Mbah. Piye? Nggih. Mbah. Nggih, Mbah niki. Aku ketoke apa wis suwek tenan wae iki. Mboten, Mbah. Terus pundi? Terus pundi? Wis sembarang sak karepmu. Oh, nggih. Jenengku tak ganti kok Mas iki. Oh, mekaten. Heeh, jenengku Kian Santang. Oh, niki umpami request lagu wonten parang mboten. Oleh mutus sak karepmu. Oh, kalau wau mriko kula bingung mikir arep ngomong kancane mau request lagu nih to. Oleh. Pokoke ora kliwat setengah papat. Mboten niki pemundhute anu sing gadah griya. Iya, wis pokoke manten wedok. Oh alah, apa lagune? Lagunipun terserah sementing versine reokan band Sigrak kabeh. Umpamane ngoten umpamane. Luar nggugah macan turu iki arepan. Ayo, aku ki wis. Parang Mbak nggih? Ya wis, heeh. Aku nderek mon lagune monggo Mbak. Ya, nggih. versi jaranan. Yo. Nyanyi iki Adita anake Warok Surakrendil iki. Yo. Loro-lorone cah Ponorogo kabeh. Iya yo. Penyanyi ayu aku wis weruh penyanyi kudu rabi ego aku kok. Nggih. Ndamel iye to, Mbah? Piye? Ndamel iye to? Mboten ndamel es to? Ora mudeng to, Mbah? Piye to? Lah nggih, ayu ki ndamel iye to, Mbah? Yo. Ndamel es pripun? Segawon. Segawon. Asem. Ndamel es yo anyep, nggih to, Bu? Anyep to, Bu? Ndelok ese apa? Lah nika lho, Buke ngunjuk es. Pasar kuwi ese ning ndi? Pasar yo ese ning bakul es ning kulkas no. Wo ditae ora iso tibake. Wo. Lho pasar kok lek ya anake. Ese ning ndi nggon aku ning kulkas. Wong kuwi anake Surakrendil ya ngono kuwi jawabe. Pateni kowe kok. Ayu-ayu dirabi moh. Hai. Jenengan pripun? Ang nabi kula lho brengose kandel aku lho, Mbah. Niki. Meong. Ayo ndek ya lagune ya. Heeh. Ya iki diaturke request ku mau. Yen wis dadi cucuke yo. Pokoknya aja nganti kliwat setengah papat.
yo, cucuke yo. Tambahi, Windy. Ya ngadep. Kancane nyambut gawe lungguh. Yo. Potong selawe pokoknya. Oke, yo. Hehe. Lala. Alon-alon yang medun, lunyu. Oke, yo, yo. Ayo yo. Asik. Oke, terima. Oh alah, wedok jare. Tak kira sing jaga portal jurusan suluk kae. Dulu lho. Lah wedok kok kaya ngono. Ora Pak Suyut mantu kok iso nekak nikonoan lho. Nah iya, walah. Pak Suyut ngguyu karo Bu Sri. Delok to. Walah, jabang Pak Tekno jenengan betah bujeng lho Pak. Engke nek lam-lamen nek duki dalem kok. Yo Bu Tekno dikelu ae delok. Ya ampun. Walah jabang bayi. Padahal iki sing jaga pregolan mlilir kuwi. Iki sing jaga walah sing jaga kertek batil Pak. Lho.
Oh, anake Sardi, Pak. Yo. Cek. Suara wedok ya, Mas. Roke. Bencong niki Pak Bencong. Monggo jenengan ngersakne 50 mawon. Lah, wedine karo Satpol PP bocah. Oh, yo diuntal dhewe karo Satpol PP kok nyapa. Asem kurang ajar. Roke urung dadi. Alhamdulillah nggih Kang Mas, menika saderengipun dalem ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menika kula Mbak Kiki saking Madiun Kota Kang Mas. Iki Kang Mas apa Mbah Kong apa piye kok nyeluki bingung. Wis sak karepmu, tek-tekmu dhewe. Dik. Iki dik kok sakmene gedene diceluk bingung aku lek ya kok ya sik awet ya. Kok iso lali karo calake druju ngono cah iki. Kok ya sik awet alhamdulillah nggih Kang Mas. Menika dateng dalemipun bobos sinten Kang? Lah kowe tanggapan mana mbok takokne to? Mboten lah aku ki wong mantu langsung tak leboni kok. Wedan kowe iki. Anu iki daleme Pak Suyut. Bobo Suyut alhamdulillah Kang pundi Kang Mas? Bobo Suyut. Iki mbok lho. Asem kurang ajar. Wah, celintisan kualat kowe besok. Diguyu Pak sing brengose kandel. Asem WMC kondang kuwi yo an. Kaya gendak aku ning ngomong. Gendaan-gendaan. Gendak aku jaman sik ning Danyang lho Mas aku. Asem. Jaman ning Ludrukan. Rasa demek-demek. Ngapa to jane? Aku marai jane ram. Oh leso. Marai kelingan sing. Buayane ram kok. Tak pateni kowe kok. Mosok ki yo banci ra ndek manuk. Windi. Mosok. Win. Lah tak Rasa melok-melok kowe. Lah tak demek kok wis ilang iki. Kowe rasa arnono lho iki. Apa tak rogo kok ngisor apa? Mbak, kuwi wis ora duwe lho. Lah mbok arep kok kapane wis ora ngalor tenan. Arep tak rogo kok gandul-gandul ngisor. Mangsamu. Wong mamahe wis ora iso kok. Latu-latune ijik. Iki engko lak ya aku dilakat karo Gusti Allah wani karo wong tuwek. Mangsamu ayo dhewe tanjake. Manggala ayo. Oke. Kono Pak wonten saking wingking Kang Mas. Ya. Bu sinten mau Mbak Uci? Mbah sinten? Mbah Gambreng. Pundi Mbah Gambreng mau ikut goyang? Oh ngono, ndek Mbah Gambreng ayo kene. Mbah Gambreng, ndi Mbah Gambreng? Mumpung jono wektune sithik yo. Mbah Gambreng, kok yo isah-isah barang ki nyapa to Mbah Gambreng ki? Ayo kene Mbah Gambreng ki. Ayo Mbah Gambreng jadi cepakno sawere Mbah Gambreng. Mumpung iki jarene Mbah Gambreng ki ting mriki ratu sawer lho Mbak. Yo mumpung ditanggapne banci lho. Nah, besok wis gak enek bancine, dipendem. Asem tenan. Kalau diceluk ayo breng. Ayo. Nek lho jilbabe kletam. Ndi ayo monggo Mbah Gambreng ayo kene. Ayo manggalane didekne pisan sik. Karo ngenteni Mbah Gambreng. Ayo. Ning ndi Mas? Ning kene pene jurangan Mas. Asem kurang ajar. Lah iya, penake iki ning ndi ya Mas? Ning kene ya Mas. Iki lho kok ya ijik enek tukulan kaya ngene aku gumun. Apa ora suamiku olorin miku dong. Alah. Kowe lu tengah foto iki lho kok. Nah, diceluk suamiku barang kok ya. Saya. Manggala maju sayang radik rene ning kene. Iki anu apa jenenge domase rasa dijuketne. Mergo ngagem jilbab. Oh, lah ndene aku nek bengi jilbaban kok ya nggih-nggih. Cangkemmu. Niki lagune napa Bapak? Siksa kubur. Aku kok rumangsamu. Apa lagune niki? Aduh ya Allah jambu alas duet kalian jenengan. Nggih. Ayo tak gendong. Ayo diladeni yo karo dijuketne manggalane. Jambu alas duet karo jenengan, Dik. Ya. Oke, wis Dik tenan yo. Ya rada nengah rene wong dalang dibayar kok. Ora ning kene ae. Ora. Iki resep piye to jane? Ya iki keris jaman biyen ngene iki. Mbah Gambreng. Piye Mbah Gambreng? Yo, joget kabeh, sak ini kono, sak ini. Yo. Koyok pitik itu juga ya. Yo. Maju rene Mas. Yo. Kelingan manis tajam. Yo. Terus kelingan Sitoke kok arama kemuyune. Hop. Piye? Dinggo gandulan. Wong tas kresek ya lho. Pentilku ki mesle sak sisih. Plendungane lho kok iso
Sik nek ngono kok ya lha wong yo diudat-udat karo tak cilik-cilik yo tak wehno to Mas. Wis tak buka pisan. Nah, pisan dibukakno ki Mbah. Nah. Uci, kowe oleh kondi Cik iki Cik. Nah, ngene lak ya penak nggo cekelan kok. Nah, sapa ngeser nyekel ke? Dilanjut ya Mas ya. Besuh. Aduh. Ya Allah Mas. Lah aku tidak ada harga dirinya atau ning kene. Besuh. Ketoke langganane ndanyang kok Mas. Walah. Tenan iki langganane banji ketoke. Kelingan ya. Terus kelingan arama gemuyune nolak besuh kasih sayang harapanku pengen jadi pacare kalau diceluk kalau harus disabar kalau ya disabar ya Allah monggo Pak lebet mriki Pak kotak amal niki lah dalah lagune napa Pak Selendang Biru joget kali kul ayo selendang biru yo selendang biru piye ben kowe njaluk oke wis to yo tak ndung iso wis to yo sing wedok enggak mau goyang asik Pak jenengan brengosen gak gelem nambahi Pak oh putune jenengan lah bae mosok yo ora nyumbang oh nggih yo ayo wedok goyang yen kowe jaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa endang omong apa yang tresnanku yo ganteng ya Allah hey yen kowe jaluk lebih mending sing ale wis mati rasa endang omong aja kendali karo selendangmu ayo Mas bes seleng sing ana puncakmu luntur tanpa werna bekas klambiku saling endang biru sing ana ning puncakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang kaleng rasa tresnaku garapane wong kene iki medhotne utang kok Mas utangku pedhot ki lho digarap tak cilik-cilik. Jan. Bendekno Mas. Ra iso jenengan. Asem ora. Bendekno Pak. Ora. Pak iki malah ngerokok mbok sunyuk rokok apa Pak susuku? Mboten. Yo ngalah. Tenan. Pripun Kang Mas? Pripun Bu Ibu? Pentile ora enek glepe tra jepotan lho susune kok pentil dipepene ndebur kok. Satu lagu lagi dari Mbak Manten ada request lagu atau mau goyang? Ayo, ayo. Condo Mani. Iki ayo nyai lagune heeh monggo. Sing arep nyawer sapa ki mau? Nah. Ya. Pak Suyun, Pak Suyun. Bobo Suyun. Ya arep nyawer. Tenan. Ayo. Monggo Bobo. Yo. Jan aku seneng nek ngene Mas. Aku Boten cemburu Bu jenengan boten. Rada ngandeng kok Pak. Yo. Saben wayah wengi yo ten aku pamit yo mriki Pak. Isi ati apa tenan no tresno iki dadi siji. Lebet nang mriki Pak. anu tutupono Pak Suyun, rada tutupono. Busri ketok lho. Ono sithik kuwatir cerita iki bakal ukir. Cucuk ngawur. Yakin aku goyang Pak tenanan. Sumpah janji. Asik, matur nuwun Pak Suyun. Wis tenan ayo
Ya, delok kita me. Yo, joget pisan kan. Burangku kilo nyuwasor Mas delok to Mas. Nane ngene. Ya, yo tetak kokop cangkem. Kaya pedhot tepo. Ya. Dicoba nganggo lambe ya. Sik Mas, sik. Hup. Manggolone motor duiten Mas. Lah nyapa? Lah ngruwogo ndi-ndi lho. Asu kurang Lah aja. Yo pisan gas. Kayak Ayo, sak nyuk yo. Ayo, Ditutuk cintekke lagune. Cintekno lagune Mas. Tak delikno to. Wis ben tak udoh apa piye aku. Teko ndi Mas? Teko guyangan. Ayo diaturke. Titip rogoku, titip rasa tresnaku. Seneng iki mong kowe sing ngerti. Dadi yo kanca ceritaku sepanjang. Piye Mas, arep nambahin Mas, lebokno kotak amal Mas. Oh kuwi ini tak kekno. Nah, tak kekno wis jupuk nganggo lambe ya Mas. Nah, kene lho. Nah. Yo. Manggolone situ rambut sabar iki piye? Ayo manggolone iki tok. Manggolone iki tok sabar. Hup. Oke, terima kasih. Ya, matur nuwun. Wis nembel wis dhewe-dhewe kok. Bapak Ibu sekalian, mekaten kirang wicaksana nggih kalenggan menika